iki ngenteni Mbah Mudin, guys. Lah kowe mbok sebelah kowe dek sok, Kang. Iya, Mbah Mudin. Iki, Pak. Iya. Iki dipatek ngene ae. Patek. Iya. Pada monyong naik kulon buri mobil mang mlebu. Wah, pesatus. Pesatus ngene anake Ari. Ganteng. Sanange saeto. Ndi ayam? Ayam ndi? Sampai jumpa di video selanjutnya.
Lah, pilih dagingnya sih.